Ya rawo iki ya nepe motopo kita hormati miyose nabi panutan nabi Muhammad nabi kugasan ingkang bernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngatoi dosa Di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk surga tarik mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita seluruh pemuda Islam Indonesia Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk surga Ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ayo prakanca ngaweruana rukune Islam ya iku limo sahadat loro rukun kang siji bisawa sira kelawan ngaji kaping pindho neng lakoni salat kaping telu bayar zakat kaping pat poso wulan Ramadan kaping limo haji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran bergiatlah perkumpulan ini Ramadan jangan dilemparkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu tinggi gunung Kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mendong ya nona manjaya sarung benangnya ikan jarumnya putong hati yen putong sopo sing ganti ngawaruwono pemuda Jawi nama Islami agami Islam ya nona sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ayo pro kanca ngawaruwono rukune Islam ayo iku limo sadat loro rukun kasiji Bisuwa sira kelawan ngaji kabeh pindhone
poso rukune Islam ya iku 5 satat loro rukun kasiji Piswa sira kalawan ngaji Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bihi billahi sholatan daimatan bidawami mulki lagi. Jawa kayen kono poso yen ora poso uripe bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya sifat rahmat pecah kula mugi Allah bareng iman salah bare sakarat lan terus mati nuli pendem ning kuburan ten takoni kang takon mungkar lan nakir lamun wong oleh iman lewat zikir lamun wong ditakoni gap magap para takone malaikat gatap-gatap
iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya ndok suwari yen ten catur prantane ra mari-mari yen ten turut munggah swara gemilang kori alon ayu penang kulon omah ayune ora kamiyong bebrake wong omah indi negeri namanya Jawi rukun kasiji disuwa sira kalawan ngaji kaping pindho ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat kaping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa Bergiatlah perkumpulan ini rahmatnya uang jangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siaplah didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamaku Tuhan negeriku.
aku emoh bojo colongan sing tak jaluk restu penghulu. Wetan kali kulon ya kali tengah-tengah ono uwote. Wetan gemati kulon gemati ditimbang podo abote. Wetan gemati kulon gemati ditimbang podo abote. Kuningan diputung-putung sapa bisa amatreake. Yen kelingan atine bingung sapa bisa amarekake. Gunung-gunung digawe sawah jer kepriye oleh banyoni. Durung-durung wis jaluk pisah njur kepriye oleh nglakoni. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Yo pro kanca ngaweruhono rukune Islam yo iku 5. Syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindho ning lakoni salat, kaping telune bayar zakat, kaping 4 poso wulan Ramadan, kaping 5 kaji lamun kuwasa. Bergiatlah perkumpulan ini Ramadan uang jangan dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tagala berdirimu, siapkah didengar agamamu, setiap membela agamanya, Islam agamanya Tuhan dan negeri. Bergiatlah perkumpulan ini, rahmatnya uang jangan dilimpahkan. Syukurlah alam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siaplah didengar kawanmu, setia membela agamanya, Islam agamaku Tuhan dan negeriku.
Berkiatlah perkumpulan ini, rahmatnya uang jangan dilimpahkan. Syukurlah, syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah, tegaklah berdirimu, siaplah didengar kawanmu, setia membela agamanya, Islam agamaku, Tuhan dan negeriku. Bergiatlah perkumpulan ini, Ramadan uang jangan dilimpahkan. Syukurlah, syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah, tegaklah, tegaklah berdirimu, siapkah didengar kawanmu, setiap membela agamanya, Islam agamanya, Tuhan dan negerimu. Ayo pro konco ngaweruwono, rukune Islam, rukun Islam yo iku limo. Sahadat loro, rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Ping pat poso ana ing wulan Ramadan. Kaping 5 haji, kaping 5 haji lamun kuwasa. Jangan sekali ninggal sembayang. Sakaratul maut pastikan datang. Nyuwun kula ing Allah kang sifat Rahman, pajak kula mugi Allah paring iman. Salaparing sekarat lan terus mati, mengku nuli amal bagus iku teka. Lan baguse ngungkuli para priyayi, kuburane dina-dina den kaputi. Ayo bro kanca ngaweruwono, rukune Islam ya iku 5, sahadat loro, rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Bergiatlah perkumpulan ini, rahmatnya uang jangan dilimpahkan. Syukurlah, syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah, tegaklah berdirimu, siaplah didengar kawanmu, setia membela agamanya, Islam agamaku, Tuhan dan negeriku. Amin, amin.
Allah Rabbal Alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam saudara-saudara, Asal dawe dari pangeran. ayo prakonco ngawaruwana, rukune Islam ya iku lima. Loro rukun kang siji pisuwa, sira kelawan haji. Kaping pindho ning lakoni salat, kaping telune bayar zakat, kaping pat poso wulan Ramadan, kaping lima haji lamun kuwasa. Tombo ati iku limo ing pernane ingkang diyen maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat bengi lakonono, kaping telu wong kang salat kumpulono, kaping papat watangira ingkang luwe, kaping lima dikira wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa anglakoni, insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam. Sudahlah terang asal dawe dari pangeran. Yo prakonco ngawaruwana, rukune Islam ya iku lima. Sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindhone lakoni salat, kaping telune bayar zakat, ping paposo wulan Ramadan, ping lima kaji lamun kuwasa. Bergiatlah berkumpul